warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. A'udzu billahi minasy
billahi wahdah falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bi musyrikin wa kafarna bima kunna bihi musyrikin falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khusira hunalikal kafirun wa khasira hunalikal kafirun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa rizqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Afalam yasiru anata mongko ora jalan-jalan sawake melaku-melaku fil ardi ing dalem bumi Fayang duru mongko merhatekna sapa akeh kaifa keepo kana ana apa akibatul ladina pungkasane wa akeh mingka beli saking apa tamu gak tahu jalan-jalan melaku-melaku di bumi terus merhatekno kaya apa akibate wong sing sadurunge wong akeh wis tau nang Bonbin kok nang Bonbin Candi Borobudur Terus Candi Pawon, Candi Mendut, Candi Sewu, Candi Pari, Candi Sumur. Apa tawae gak pernah mlaku-mlaku terus deloken akibate wong akeh sing sadurunge wong ana sakake iku aksar luwih akeh minhum saking wong akeh wa asyad dalam banget apa nih kekuatane wa asaron lan labeti bekas-bekase fil ardi ing dalem bumi wa akeh iku luwih akeh tinimbang wong akeh lan luwih banget kekuatane sampeyan delok Candi Borobudur watu sakmono gedene tumpuk wis gak kathik dilim gak kathik lulu didelek tok
plek. Saking kuat. Ya ana kancingane. Saya pernah beratakno munggah. Candi Pari ya wis. Kok iso numpuk watu sakmono dhukure. Tak kathik dilim. Ya rapet. Nek gawe pirang tahun ya apa alase. Wa syadda kuwatan luwe banget kekuatane tenggale piramid watu sitok pirang ton ae ku ditumpuk sakmono dhukure. Wa saron fil ardi bekase ndek bumi kaya dene kaum Ad, Samud gunung di titiki diwale dibolongi padahal iku watu alate kaya apa hasilnya kok ya walus. Nek cara saiki yo grendo masih digrendo pirang tahun marine. Saya kalau halus hasilnya. Pama agana, ora bisa nolak. Anum sangkem akeh opo. Maka anu barang ana sakake kuyaksipun. Kerjakno sapa akeh tapi ya ora iso nyegah siksane Allah. Ora iso menahan azabe Allah. Kaya kaum Samud nyaman di jero gunung iku wis gak kena udan, gak kena angin. Tapi diserang gaya apa? Ultrasonik, suara yang sangat keras. Surat Fussilat ayat 15. Fa amma atun fastakbaru fil ardi bighairi haqq wa qalu man asadu minna quwwatan awalam yarau anna waladhi khalaqahum wa asyaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina yajhadun. Mongko anapun kaum Ad gumedhe ning bumi sombong. Nek sombong yang mesti bighairi haq. Sombong sing gak bener. Oleh sombong man asyaddu minna quwwatan, sapa sing luwih kuat dibanding aku iki? Awalam yarau anna waladhi khalaqahu wa asyaddu minhum quwwatan buka ruta. Nek Allah sing nyiptakno akeh iku luwih kuat. Wa kanu bi ayatina yajhadun, akeh lan ayat-ayat padha bantah. Iki ya ngono, bangunan sing model-model ngono mang sing apik. Ternyata ya gak iso menahan diri dari azab. Waktu gunung Merapi meledos, Mbah Marijan iku ana sing gawe bunker ditutup gawe wesi supaya aman. Tibae malah kepanggang di jero karepe golek sing aman, tapi ternyata kepanggang malah. Jadi bangunane rekayasane ternyata gak bisa menyelamatkan dari azab Allah. Asyadda kuwatan wa asaran bil ardi bekasi gunung. Sisa gunung, apa sisa candi, sisa bangunan yang luar biasa. Tapi gak bisa menahan azabe. Fama agna anu makan yasibun ora bisa nolak apa sing dilakoni dening wong. Falamma ja'athum mongko semangsane wis teka ing akeh sapa rusuluhum
pira-pira rasul wong akeh bil bayyinati lan keterangan fariqu bunga saake bima indahum lan barang ka ana sadewake minal ilmi saking ilmu rumangsa lebih berilmu daripada rasul wahaqalana hak wajib bimlanu ake apa makanu barang ka ana sake bilan mayastaziun guyu sapa ake dadi rumangsa ilmune luwe ake rumangsa luwe maju ya padha karo wong saiki ngomong jarine ilmune wong Jawa luwe apik tinimbang Arab Rasudi. Padahal ihsan ku rahmatan lil alam, rahmat bagi seluruh alam. Rumangsa bahwa ilmune wong Jawa luwe apik. Padahal kabeh ya gak lepas saka Islam. Tapi kabeh gak isa nolak saking siksane falamma ja'athum rusulun bil bayinat fariqu bima indahum minal ilmi. Dadi rumangsa berilmu ilmune luwih apik tinimbang sing digawa dening para rasul. Akhirnya tahu sendiri akibatnya. Sore mau aku oleh WA video sumpah demi Allah gini. Pak Alawi ku sik keturunan Nabi. Belani bahwa itu keturunannya Nabi. Akhirnya gak suwe ya mati temen. Mubala akhirnya ngenai awake dhewe ta'udzubillah min dalik rasane wis bener teman-teman bener wani sumpah di bawah Al-Qur'an demi Allah. Akhirnya kebaca kematian ta'udzubillah min. Dadi rumangsa luwih berilmu akhirnya ya wis berat wajib oleh adab sebab oleh padha Falamma ra'au mongko semangsa ningali sake baksana ing bahaya ingsun qalu dasake amanna aku iman billahi lan Allah bareng katakan adab temenan ngaku iman ya padha karo sapa Fir'aun. Surat apa itu? Amantu billadzi amati Bani Israil. Surat apa ini? Oh, al-ana waqad asaita min qablu. Ayaman najika bi badali kaliman khalfaka. Ayo, surat apa? Kayak wingi saiki lali. Bareng wis adab temenan, wala ning ngene iki aku iman. Aman tu billadzi amana bi Banu Israil aku iman kelan sing diimani wong Bani Israil. Aku gak biyen angkate klelep kae aku iman. Akhir seneni man al-ana kon saiki muni ngono. Waqat asaita min qablu padahal sampean wis aso. Saya kunulayani maksiat min qablu saking
Jadi wis apa percuma tak berguna. Iya ketemu. Enggak digoleki. Al-ana bakal aseta qablu wa kunta minal musidin Faya manunaji kabi badani kali takna liman qalbaka ayah wa inna kasira minan nasi an ayatina la ghafilun. Tapi sing akeh didudone ayat menika malah pada ghafilun nglalekno. Lah niku sebagai pelajaran niku. Nalikane sampeyan ngliwati kaum Lut, bumi dibalik karo Allah, itu sebagai pelajaran aja sampai berbuat kaya kaum Lut. Tapi alasane ngene iki wisan fitrah jare ngono. Kau nak pangeran gawe fitrahe dadi apa LGBT ku. Saya fitrah iku lanang wedok dadi apa? LGBT. Ketemu. Innalillahi. Surah Yunus. Oh Yunus. Falamma ra'au semangsa ningali sawake baksana bayang isun kalu jasake amanah akiman bilai kelawan Allah wahdahu halis suwiji Allah. Terus ketemu wa kafarna lan ngufuri ingsun bima kunna lan barang kang ana utahe ingsun bi lan maiku musyrikina wong kang nyekutake wis aku saiki pangeranku siji tok. Itu pangeran sing rena-rena falam yaku mongko ora ana yan fa'um manfaate wake apa imanum imane wong wis gak manfaat iman iku nalikane wake ndelok wis ketekanan siksa Adra 192 lama ra'au semasa ningali sawake baksana ing bahaya ingsun. Dadi nalikane wong kate ketekanan mati terus menyatakan diri beriman, gak manfaat ngono iku. Sunnatallahi ketentuane Allah, sunai Allah. Alati qad khalat, alati kang qad khalat teman-teman kliwat fi ibadihi ing dalam pira-pira kaulane Allah. Wa khusiralan ruki unalika dikana sapa al kafiruna wong kang padha kafir kabeh akhire rugi. Jadi wong kafir di dunia sebab gak gelem menyatakan diri beriman. Jadi keimanane gak manfaat nalikane wis ero adab. Mulai dengan surat An-Nisa. Jadi apa jenenge taubat iku gak diterima. Walaisati taubatu lilladina ya'malna sayiat hatta idza qadara qatamul maut qala ini tu betul an walalladina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadana lahum adzaban alima. Ketemu
An-Nisa ayat 18. Lan ora diarani tobat kanggone wong sing amale elek terus nalikane ketekanan kematian terus ngucap ini tuh betulan aku saiki tobat ya nyawa digorokan ngene juga gir kok terus menyatakan walal ladina yamutuna wa hum kuffar semono wong sing mati dalam keadaan kafir ya gak kira diterima tobaté mari selawe kok innal ladina matu wa hum kuffar fala yuqbala min ahadim mil'ul ardi dzaban walamit tadabi. Ayo saudara surat itu karo meneng gone kanan bawah pas jus lantanan biro ayat itu Ali Imran biro sadurunge innal ladzina kafaru wa matu wa kufar saat temen wong sing dalam keadaan kafir gak bakal diterima tebusan senajan emas sak penuh bumi mil'ul ardaban sepenuh bumi. Itulah nilai apa? Keimanan. Hanya karena iman, hanya karena kafir. Lah iman gak perlu tebus-tebusan. Jadi nilai iman semisal emas sepenuh bumi. Mulane hati-hati aja sampai iman itu harta yang sangat berharga. Jadi ora kanggo nalikane wong iku mau wis ero ada bener ta iki Mang? Ali Imran ayat 91. Saat temene wong sing mati dalam keadaan kafir ora diterima senajan ditebus dengan emas sepenuh bumi. Mulane untung ketika kita beriman. Rugi wong sing kafir. Wa khusira nalikal kafirun. Rugi wong sing kafir. Sampai sini ada pertanyaan? Katakan. Sekian gaji kita, semoga memberikan kepada kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari-hari. Orang tua. Sayyidul istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ashabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.